ngancani. Ngancani orang teka-teka ya pada wae. Sebenarnya ngancani. Dang dong mas. Tolong dong, nangisnya tambah kecil kok lo. Lah kowe lagi ngopo to, Dek? Atus. Waduhan sik iso metu wae. Nanggung yo, dang mas. Aduh. Iki nek nggae swara ora ngopo lho. Matule tambah kecer iki. Kahina. Nek randang tangi genti ember iki lho sing melayang. Siku ae. Ya ndang mangkat kono kok. Iso ya. Mas. Apa? Kuwi turun iki dhewe gorene. Kene. Mas taman iki tok iki. Allah. Bagus Dewi. Memet. Kok memet to, Dik? Lah jenenge kan Surya Rudi Slameto to, Mas. Nek diceluk Memet kan pas. Oh ya diceluk Surya apa Rudi memet. Rudi padha karo nyeluk sampean. Nek diceluk Surya engko kaya pembawa acara kuis kae. Ya sing pas diceluk Memet to. Harapmu, Dik. Memet. Wololo. Anake sapa to iki? Jane piye to ngutangmu? Mungkin anakmu ora anakku iso teko anak sapa iki? Samane ra mudeng kok jenenge ngudang yo ngene iki. Ngutang yo biasa wae to, Dik. Ganteng dewe, bagus dewe, segede turun Pak. Aku nek lanang, itu ya cewek dewe, Dik. Cantik dewe. Nang kong. Kuno ora apa-apa, sing penting ra wagu. Aku iki ngutang. Nek iso iki. Nek sauri nek ngomong mah bingung kowe. Beti. Kowe lunga ning Tito Bet. Lali makane sedina kok kowe minggat. Dek, Piye, Mas? duwe ora masalah, Dik? Ora, ibu ki ning Ngawi, budal jam 4 isuk mau. Apa? Lek Wardi kecelakaan mlebu rumah sakit. Astagfirullah. Warti sing ngawi to? Iya, Mas. Masalah kayak sedulur aja tadi. Iya jane, ning kan nom-noman dhisik cuwedak mbi bapak ibu. Wis kaya adike kandung dhewe kok. Lah ibu numpak apa? Ngebis. Lah terus kok kene ning terminal? Numpak taksi online. Kok yo ora nggaku to ya? Nggih pekewono, gugah sarene mantu tersayang. Aku ijan mbok. Iya, lagi wae. Itu lagi memang masak apa jajan? Jajan wae, Mas. Awakku kuwesen kok iki. Jajan ya jajan. Pengen mau apa? Soto mbok jumbae lah. Soto neh. Ki prabosen ngopi. Lah piye? Wong sing enak cedak gorgone mbok jum tok. Mbok jum simboknya segala umat. Jagon barang. Udah mangkat kono kok. Tangi. HP mu nih lho, Mas. HP ku ning kene lho ndimu. HP ku ning kene kok. HP-mu kuwi. Reneng HP ku tak cas kuwi lho, tur paketan entek. Ora mungkin enek telepon lebu. Ana sapa? Suarane jero, Mas. Coba golekno sik. Jebule HP buke keri no dicas no. Lah nek telepon ndak diangkat to? Halo? Halo? Iki lek Wardi sine. Ngawi. Suarane pedot-pedot iki, Dik. Halo? Iki Bimus tekan kene. Halo? Nggih pripun? Kene sinyale elek.
Kan kelek barang Dik. Sing telepon sapa? Mbah sinyal elek, suarane lanang iki. Lanang. Lek bogang. Nek lek bukan mesti ning kontak enek jenenge to. Pak RT paling. Kowe iki senane nyimpulke. Lah terus sapa? Lah nek pomo aku ngerti pras tak omongi to, Dik. Ojo-ojo. Yang ibu, Mas. Arupmu apa sing gelem? Oh, jangan salah. Meskipun ibu sudah berumur, neng ibu isek menarik. Lah bumi apa jenisnya lotre dudutan kok menarik. Di foto profilnya delok, Mas. Lah, foto profilnya MotoGP no. Wah, apa bumi sing nelpon Valentino Rossi ku? Nane sinyal elek. Mulai ngawur. Apa benowo? Terus lek foto profilnya bola, sing telepon ki Mbappe. Ngono. Lah nomornya tak jaga kene. Cukup ke HP aku kowe. Iso, Dik. Durungnya, Mas. Oh iya, Deng. Paketanku entek tetrek sik, Mas. Astagfirullah. Mas, Mas. Telepon aku itu. ya diangkat dong. Angkatan ya? Gah, sing ditelepon nomormu. Halo? Halo Er, ini Mardi. Walah, jenengan tolek. Nomornya jenengan gantos ta? Nah, iki nganggo nomor bulekmu sing sijine. Kulitmu sangar ya. Itu profilnya motor GP pembalap tuh. Jenengan pripun lek keadaane? Ora apa-apa, mung tatu-tatu sithik. Walah, alhamdulillah lek mboten napa-napa. Ibu teng pundi lek? Lah kae lho lagi jagongan karo Lah dugi mriku wau jam pinten lek? yo tokoro jam 5:30 mau. Walah. Lah mantuk sulone kapan? Jarene ibumu mau bakale 2 dina, 3 dina nang kene. Walah, nggih pun lek. Mengko nek arep hubungi ibumu ning nomor iki wae ya Er. Jarene HP-ne ibumu keri. Oh, nggih lek siap. Ya wes sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu ini ngawi 3 dina. Ya ora apa-apa to, Dik. Kan bapak wis sedo. Nah, bunyi kuwi mungkin lo ya. Kuwi yo ngraketke seduluran meneh. Ora masalah kuwi, Mas. Apa? Masalah iki aku durung pati teteh ngrawat Memet. Terus lek ibu renek piye aku? Wah, iya ya. Lepas sementara ini, Dek. Ayo ning desa sik apa piye? Kan ning ngono kan enek simbok. Paling ora ana simbok iso ngarahke ngono. Oh, iya Mas. Kita ngulek sarapan sih kono. Oh iya nganti lali tuh aku. Mbok Jum. Pagi, Bapak No. Mas bukan. Jadi tak putih, Mas. Relaksasi, Mas. Relaksasi. Nggih. Nggo, lanjutin. Oh, nggih. Ir. Ir. Wonge oke lagi dong. Pagi yang cerah Tuan Kliwon. Wah, cerah sekali Baginda Bogang. Arep angkat kerja mesti. Nggih, mesti sekalian relaksasi. Relaksasi. Nggih. Lanjut Rin Pak Kliwon. Monggo. Oh iya, hati-hati. Bukan kok malah kaya kelebon undur-undur to kae. Ngerti toh.
ya banyak tenan itu. Pikiranku langsung enteng. Set. Lho, enek kancane relaksasi. Lek, sampai ini lagi butuh tau, Lek. Ora Lah kok joget kayak aku? aku ki lagi sedih manukku ki ilang. Nah terus aku diajari relaksasi ngene iki karo Julodot. Ternyata sedihku hilang. Wah, berarti relaksasinya ki ora gurung bucek tok ya, Lek. Gurung sedih bareng ya. Yo penak ya Wah, enak tenan, Lek. Asyik lele. Cik. Lah. Hati-hati temen dalan semene kok numpak yak-yakan lho. Kok ya piye numpak aku jadi ya hati-hati lho. Kowe mlaku ngiwoneng ngono gak aku joget barang iki. Iki ki relaksasi ya, Mon. Bisa untuk menghilangkan di waktu sedih dan pas budrek. Relaksasi apa? Mah kaya boneka sing ning ngarep toko cat lho. Oh, celelekan. Lek, anu, apa jenenge? Engko jasa pelayanan publik setengah dia ya. Lah ngopo? Aku karo bojoku karo Memet meneng desa kok. Memet. Anakku iki lho. Oh, slamet to. Nang karepmu. Ya wis, tak budal sik. Budal nang ndi to kuwi? Ya nyambut gawe to. Setengah harine engko jam 1 tekan jam 5 ae. Saiki bakune golekno silian mobil. Tak nggo ngeterke bojoku karo Memet. Wah, gua wingi wae nyilih mobil nggone Pak RT karo nggone Pak Mul wae ora enek genah hitungane kok. Ya pekewuh kok nyilihne. Wong sing nyileki wae ora ngopo-ngopo kok mah kowe crigis lho. Nek iki genah perincane jelas, Lek. Uang tanda terima kasih enek, terus uang bensin enek, uang sopir kuwi enek, terus engko enek uang lain-lain. Wah iya. Aku tak bayar pokoke. Yo. Wah. Iya nek Wes, ya. tak anteni ning omah, tak cepet. Ya. Sopo kae, Le? Mbuh. Oh, dadi kowe meh manggon ning kene. Nggih, Mbok, nggih sementara mawon. Soale kan Ibu tengawi, kundure tasik 2 dinten meneh. Kowe dikenepi seminggu sisan to, Dik? Ya ora apa-apa. Manggon ning kene sak suwe-suwene. Wong malah simbok ki seneng kok dieloni putu. Tunang ngene lho, Mbok. Aku karo Mindul kan ya urung di pengalaman to ngopeni bocah. Bocah kok ya madang, ngedusi bocah ya urung mudeng. Mane nek sampean kan iso ngarahke. Ya, mengko tak ewangi momo. Matur suwun nggih, Mbok. Pak delek ini. Mulai melu bae le. Emet. Bagus sih. Anake sapa iki? Ayo kena anake ade 55 kok jangan ganteng ya ngono kok. Dan kaya cilikan kuplek ya, Bang. Yo bagus Mamat. Nek mripate kok kaya Mas Momon nggih, Mbok. Iya, nek mripate tiru momon ki ra apa-apa, Nduk. Sing penting aja irunge sing biru. Kok kaya kono ki mancung-mancung wong kono ya mekrok. Iya,
Memet, anaknya siapa iki? Ayah di 55 Cucu Kene kono kok mobilan to lek mbok motoran. Tapi meneh wong karepe momon ki jarine bayine ben ra kena polusi udara ngono kok. Apa nek kowe? Dengarin atau genah sih momon? Lah apa biasane ra genah to, Ndi? Lah apa kudu tak senahke? Wong sampeyan sing ngumpul bedino. Ndi. Apa anake momon iki sing jenengke kowe ta? Ora, momon dhewe iku. Oh, tak kira yen kowe. Ora. Momone diweni usulan jeneng ora gelem nampa kok. Iya to. Ngono malah nggur dijenengke Surya Rudi Slamet to. Ya wis ora apa-apa. Lah ning jeneng nganggo slamet ngono kuwi rak ya kaya jenenge wong lawas to, Ndi. Ya ora apa-apa, Lek. Malah jawani. Terus sing penting cetha isi donga ning nggon jeneng kuwi mau supaya tansah selamat. Ngono. Wis sebentar ngono sih, Mbok. Loh, lah arep neng ndi to, Le? Ya nutuke nang ngontrian to, Mbok. Oh, tak kira prei. Prei piye wong garapane bak. Lah ning kok bengi lak turu kene to? Ya iya to, tapi aku tak ngeramuke garapan sik. Oke tandang rene. Ya wis. Ya sik, Mbok. Sik, Dik. Ya Mas. Sik, Dik. Lapar nakal ya. Sik. Ayo, Lek. Kosek temen aku isih krasa ning kene iki lho. Bawane lho. Sawaju idum. Ora kaya nggone dhewe panase pol. Alah sesuk-sesuk iso. Gaweane dhewe akeh lho. Ya ngerti. Ya ngerti kayak nang Bali, kayak nang ditandangi, dan nanti kumbai kayak kumbane oke. Nek wis dipepeni dintaki kayak disetrika. Nang nganti aku mana srengenge, walah srengenge ra iso disemayani. Omonganmu lho kaya sesuai kaya Bu Siti. Oh, Bu Siti piye? Omonganmu lho drindil. Pokoknya selama Bu Siti iki lunga, kedudukan jasa pelayan publik kita ambil alih. Wis. Rasa tutur. Wis nek gawean bali sik bali. Sesuk rene neh. Ya wis ayo. Sik, Kang. Sik delok. Tak gawe kacang ya? Gah, nek mentah Mas, tak ngolah barang mateng ki lho lek goreng simbok lagi wae. Oh, ya mateng gorene, ku cemilan. Namu kowe pas aku ambyar-ambyare tak dusi tak sabuni tak gobali tak plastiki aslele Sampung lek. Dara mawon sampun wungu Dara. Sayang wis rampung lho. Monggo dipun priksani. Apane sing diperiksani? Ayo kumbane to. Oh, karek mepeni lah. Nggih Ndara. Nah, ngono lho, Lek. Jadi aku sebagai owner sementara ki seneng. Mau bayar kowe luwih ki seneng. Mergane nyambut gawemu ngerti dhewe. Dan siji sing perlu mbok ngerteni. Aku bangga duwe pegawai koyo kowe. Wis, Nger, bajutno anggonmu nyambut gawe. Sendika dawuh Kanjeng Pengairan. Iki wis jam 5, aku tak balik sih ya, Mon. Kok balik piye to, Lek? Tinggal terus piye to, Lek? Apane? Iki lho kumbane sampeyan mbane kok apane piye to kowe iki? Wong kumbahan genah wis semampir ning pemean kok. Terus sing nggone sapa? Lah kok dadak ditunggon iki ngopo dumbarno we garing dhewe lho. Ngawur ae kowe iki jenenge. Aku nek colongi wong. Ya tunggonono. Kok malah kok ngono aku piye to iki? Lah piye to? Lah wong anak bojoku ning desa aku mulai desa. Lah karepmu terus piye? Aku mbok kon nunggoni ngono. Ya iya no, makane ngene lho, Lek. Jakane Bu Siti wayah kundur. Ora nek wong malah bingung. Jare kondure rong dina. Alah, omong sapa? Kuwi urung pasti ya. Wong kono e HP-ne keri kok. Aku yo anyel hubungane rada angel mulane. Pokoke kowe tunggu kene. Wah, ya ora iso.
Aku iki engko enak jadwal ngrungokke drama seri Radio Misteri. Lah aku ngrungokke ning kene lah yo iso to, Lek. Oh, ya ora penak no, Mon. Ngrungokke drama misteri kuwi karo klekaran, terus bablas turu ler. Turu kene sisan wis pokoke kowe ning kene. Wah, sugah, tak mulai sik. Kene uang lamburan lho. Kowe yo aja sepelek kayak ngawur. Nah, yen ngono ya bisa dipertimbangkan. Karep piye? Yang bayar di muka lu. Beres. Semeneng kuwi tunggu ini. Kalau kuat banget kayaknya. Masih colong uang bayar di muka lagi. Oh. Beres. Iya mene kok wis tutupan toh. Mon. Dol, Maman. Iki Momon karo Mindul do nang endi to? Kok dorene apa nang Mah Kulon? Loh, lah kok buka? Bu Siti, pun kondur ta, Bu? Iya, Dek. Lha iki Momon karo Mindul do nang ndi to, Dek? Teng desa, Bu. Oh, karo tole barang. Lho, nggih no, napa ajeng ditinggal dhewe. Wong rencana si Slamet niku ajeng nginep mriko ra ketang seminggu. Tapi lak dijak mulih rene meneh to. Nggih mestine to, Bu. Ning nggih mboten ngerti ding. Mbok menawa Tole Slamet kerasan teng mriko nggih pun kersane manggon teng mriko to, Bu. Bu Siti, Piye, Dek? jenengan niku yen ketok saya kesel, mbok leren sik mriko. Nggo niki kuncine. Wong wau dititipke kula kok. Lah sampean nang ndi? Lah rencana niku kula niku ajeng turu mriki, ajeng nunggu nek sawaya-wayah jenengan bali. Wong wau momon sanjang nggih jarene HP-ne jenengan keri. Oh, ya wis nek no. Matur nuwun ya, Dek. Nggih, kula tak bali sik nggih. Iya. Yes, akhirnya bubuk rumah.